Kayak mang olahraga piye ae mang dhewe. Olahraga ngono lho. Umbah-umbah. Olahraga kok umbah. Maksudku ki nang kene iki lho olahraga piye ae. Dul. Gemet olahraga umbah-umbah. Nang kene mang lho olahragamu piye ae wisan. Ngene iki tok. Lho, ngene iki tok piye? Masa ya mek ngene. Ayo dikira robot lho. Dua patung ngomongan. Oh iya, iki ngomongne patung. Oh. Patunge Pak Karno sing ning kutha. Kuwi lek krungu musik goyang goyang. Patunge Pak Karno ning anu lho lek krungu musik ngono tolah-tolah ngono. Terus wingi jarene yo ngono. Lek krungu sound horeg ning Blitar kan usume sound horeg to. Kuwi lek krungu sound horeg blabler ngono ya horeg. Wah lek kakan wae bedus unine kaya kuwi. Mbek. Ya ora kur mbek. Sing susah lek apa. Kowe dhewe entek pira lek mau mangan? Jujur. Diitung ya gak kenek. Loh, masa daging wedhus ra kena diitung lho. Aku gak ngitung. Berarti oke. Layak kowe tangi turu isuk terus goleng jlungup. Ora ya. Amen rumah aku iki lho. Ero. Ya ngono kuwi. Lah menenge mau tutup ngene. Ora kok ora. Lah pira? Ini gak ngitung, ayo. Wayahe diitung. Paling gawe mek sak iris bae, kowe ora oleh punjul. Kowe lek kakan mangan wak bedhus. Mlakumu sikilmu iki bengkong rene, sitok bengkong rono. Terus bokonge terus kene maju ngene. Kayak mlaku piye, Dik? Ayo. Bebek dobol ngono kae. Bel. Dalem. Ora dalem kok. Lah kowe lek nyauri ta, Cuk. Bel ngono karo turu. Apa lek aku. Aja sono lho. Tamang ning kono enek bakul kambil kewepruki. Masa aku tenan kowe rasa rono. Beh, limoncrot kabeh. Lah kok dikepruki ora. Lah kambile sing dikepruki tuk. Walah. Tobil iki. Anak kadal lek. Ngerti to lek, ngerti aku tahu sekolah. Penting ora tau mangan sekolahan lho ya. Apa kok kering kok kering kok kaya apa brambang bawang. Dikering lho. Ngeringne klambi. Ngeringne yo kayak ngeringne klambi ne. Dikeringne dipanggang. Enggak. Kalau mesin cuci no. Oh, sak mesin cucine kok keringne kok panggang kok goreng. Iki to. Kering nih, mengeringkan baju. Les kuwi to. Mok kering tak kira lek ning Ponorogo iki lek jenenge kering kuwi mie karo tempe kayak minyak kayak kecap goreng esreng kuwi jenenge kering. Caplukan. Kenikir. Dong telo, dong gedang, dong randu, brambang, bawang, uyah, micin, tambah lombok, gerus corek-corek. Bebek lambung. Apa? Ora kene aku bunterin iki lho. Empuk. Sapa iki emplok? Ah, apa to jenenge ngene iki apa kayak bolong tengah? Ora. Bunder seser kok kowe. Bal. Lah apa bunder seser ora rodo. Oh, buah kuwi buah lho. Oh, buah bunder seser. Buah apa? Apa to omong? Buah pir. Lah apa? Ora aku ora jenenge apa ya lali aku. Sing bunder sesere pir. Ora. Kiwi. Gudi. Sawo. Sawo cilik to, sawo cilik mentik. Oh, mentik. Gudi bunder apa ya? Kancane anu. Oh, kancane nganu. Berarti sak kelas biyen lek kancane. Lah kuwi omahe ngarep mburi apa sak desa kok kancane? Sak desa ora iku ngomong sak desa. Lah apa buah apa? Lali to ngate. Kowe iki gampang lali. Enggak kok selawat. Bunder kok sendiri bunder. Bal. Bal omongane aku. Ban. Apa neh? Kowe ku wangel pilihanmu. Sembarang buah ancane ndak oleh. Bunder tong sendiri. Jeruk ora oleh jeruk semangka. Ora. Bunder. Ayo diolahragane. Tangane, fungsine tangan ini nggih apa? Ngurus ngombe. Nyekel manuk. Manuk. Iki demenamu kan manuk. Lah lek nggugas liramu, nglugas kan. Gugah sliramu lek isuk bangkong wangel digugah ngono.
tanganmu tak cek, tak lebokne suatu maslep. Kowe langsung bengok, "Apa ki?" Dek ngene mesti karo ngebom lho. Muni apa ki? Bruwot. Ngene rumahmu kok demok empuk-empuk ngono ya. Padahal ning tak bisa gedang Ambon. Yang kene lho gak sing gedang, kok ngambek langsung pekenyek. Basa Jawa kan yo ruwono-ruwono. Saiki basa Jawa iki geblak. Lek bahasa Indonesia kan mau jatuh ngono to. Lek basa Jawa iki tergantung tibane, Bel. Lek nang ngarep jenenge Lublak. nang ngarep Jawa. Jawa dan nang ngarep ki jungkel ngono lho, Jawa. Oh, alah. Lah lek Jungkel. yo lek kenapa motor kaya suarane buta. Muanduk tak sumpeti gawe gedang goreng. Lek wong Jawa iki lek tiba nang ngarep kuwi jenenge jungkel. Lek bahasa Indonesia ya mek jatuh. Terus wong Jawa iki lek tibane nang mburi, numpak motor nang mburi terus tiba ngene kuwi jenenge geblak ngono lho. Jawa iki komplit basane. Terus enek neh nang ngarep ki yo akeh. Enek sing delosor. Kuwi lek numpak motor pecicilan tiba jenenge delosor. Terus mlaku penak-penak kesandung Jungkel. ora jungkel wis jenenge jlungup. Wong Jawa iki sembarang asline dipangan, molen dipangan. Yo to es kapal selam. Oh. Nek masamu terus apa neh kae. Oh. Terus uyuh ndruwo. Minuman uyuh ndruwo, mie setan. Sapa neh akeh wong Jawa. Kan omong di sapa penontone. Oh iya iki ngomongne penonton ya. Lah wingi kan arep enek wong nanggap. Anu Kong karo Mbak Bel saumpama ngisi acara ning nggonku no gelem ora wis acara cilik-cilikan. Ya tak jawab. Ya nek aku iki gelem ae lho Mas ngono. Ning samarku ngene lho, engko nek aku tampil karo Isbel engko daya mentek. Lah kok iso entek piye to, Kong? Lah ya sing pertama aku munggah kita tampilkan pelawak dari Desa Telogo, Kabupaten Blitar yang belum terkenal. Kongyan. Lek mlaku aku biasa kaya Raden Kumajaya nggawa senjatane jenenge keris Kiai Singgol Modot. Cawang penonton ki sik apa wi penonton ki sik santai sik demen kuwi. Lah begitu kita tampilkan terus bel becak lekas munggah panggung dirimu lekas munggah panggung nggawa jagrak papat lekas jangkah sak jangkah donggreng lha penontone wis kemekelen kabeh wis nggo ceweteng glek udah nggoyo lah wis melangkah kepindho akhire penontone wis lek guyu kemekelen akhire sor melok-melok dirimu ngompol lah akhire penontone bluwayu kabeh entek